wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim asma'in. Amma ba'du. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Radalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Fastaftihim ali rabbikal banatu walahumul banun. Am khalaqnal malaikata inatha wa hum syahidun. Ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadzibun. Fastaftihim mongko takoo sira Muhammad. Mesti njaluk pengertian sira Muhammad him ing ahli Mekah. Ali rabbika ai istaghfir tegese takok kabar sira kufar Makkah ta ing kafir Mekah. Olehmu takok kabar taubihan krana melehno lahum maring kufar Mekah. Kowe takok ali rabbikal banat. Ana ta iku tetep kedhe pangeran sira albanatu te ada anak wedok. Bisa mihim kan penyangkaane wong Arab annal malaikata banatullah. Sabdane para malaikat itu banatullah pira-pira anak wedoke pangeran. Lawalahum lan iku kedue penduduk Arab albanuna te anak lanang. Mulane fayahtasuna mongko dadi khusus sapa wong Arab bil asna kelawan barang sing luwih luhur. Am khalaqna nata gawe ingsun al malaikata ing malaikat tak gawe inasan ing wedok. Wa hum halate wong akeh sayyiduna nyekseni kabeh kholqona ing oleh gawe kita. Sehingga fayaqulu namung ngucap sapa wong akeh dalika ing mengkono-mengkono khalaqna malaikata inasa. Ala ilinga innahum satamne wong Arab zaman iku min ifkihim saking kedustaane wong Arab ifkihim tegese kedustaane wong Arab layakuluna yektine padha komentar sapa wong Arab komentar waladallah waladang lahirna sapa Allah fi qaulihim lan pengucape wong Arab al malaikatu banatullah utahe pira-pira malaikat banatullah anak wedoke pangeran lawa innahum lan satamne wong Arab lakadibuna yektine pendusta kabeh fi ing dalam qaulihim al malaikatu banatullah. Astofal banati alal banin. Astofa nata milih sapa Allah bi fathil hamzah lil istifham. Astofa uta lafat astofa. Astofa nata milih sapa Allah taala al banati ing pira-pira anak wedok alal banin nang alano ing atase anak lanang. Lafat astofa bi fathil hamzah lan fathih hamzah lil istifham krana istifham. Wastaghna biha an hamzatil wasli. Utawa wastuhniya lan den gawe semugih apa biha wujudu hamzatil istifham an hamzatil wasli saking hamzah wasl. Fakhudifat moko den buang apa hamzah wasl. Jadi syari kata aastofa napa? Aastofa terus hamzah wasl napa? Dibuang terus dadi napa? Astofa. Ai ikhtaro tegese milih sapa Allah albanat ing pira-pira anak wedok alal bani nang alano ing atase anak lanang. Malakum kaifa tahkumun. Mai apa lakum kedue sira kabeh kaifa hale kaya apa tahkumun nang gawe keputusan sira kabeh. Hadal hukma ingkilah hukum al-fasida ingkang rusak. Afala tadzakaruna mbok yo eling sira kabeh. Lafat tadzakarun fi dua mita iklan dua mita fi dzali ing dalem dal. Ai innahu sak temene Allah taala iku munazzahun den bersihno anil waladi saking status duwe anak. Amlakum sultanun mubin. Amlakum ana ta iku duwe sira kabeh sultanun duwe argumentasi utawa duwe hujjah mubinun kang jelas. Hujjatun tese hujjah wadihatun kang jelas analillahi sak temene iku agungane Allah waladan ana anak. Fatu mongko nekakno sira kabeh bi kitabikum lan kitab sira kabeh Taurat tegese Taurat. Faruni mongko merohno sira kabeh ing ingsun dalika mengkono-mengkono mafit Taurat. Fihi dalika mengkono-mengkono annalillahi waladan ya salah iki anna dalika ing annalillahi waladan fihi ing dalam kitabikum. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina iku waras kabeh bener kabeh fi qaulikum ing dalam pengucapan sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono pengucapan annalillahi waladan. Wa ja'alulan gawe sapa al musyrikun il musyrikuna tikse biro-biro musyrik benahu antara Allah taala.
Wa bainal jinnati lan antarane barang sing ora ketok. Jin niku maknane barang sing mboten apa? Ketok. Ail malaikati tegese misale malaikat. Kula balen malih ya, ampun salah makna. Wa ja'alu lan gawe sapa para wong musyrik Mekah. Benahu antarane Allah Ta'ala wa bainal jinnati lan antarane barang sing ora ketok. Al malaikati tegese malaikat. Mergo listinanihim krana aduwe para malaikat anil absar saking didelok. Istinan niku maknane adoh sangka dilihat. Nasaban ing siji hubungan biqaulihim lan pengucape wong Arab innaha satene para malaikat banatullah anak-anake pangeran, anak wedoke pangeran. Tawalakat alimat lan teman-teman pirsa sapa aljinnatu para malaikat innahum sak temene wong sing meyakini iku ai innaka ili dalika. Sak temene wong sing ngucap mengono-mengono pengucapan iku lamuh darune yektene den hadirno kabeh linari marang mlebu neraka. Maknane yu adzabuna den siksa kabeh fi ing dalem neraka. Sekolah nama jaya tinggi seramun tolo, sakit pangeran. Cara pangeran ra pangeran tak sakit nih. Berhubung pangeran wis ora usah disakit nih, Mas. Maksudnya ngeten nggih. Ini ki rungokno tenan nggih. Pangeran niku rak pangeran nggih. Kita tahu pangeran itu zat sing super, sing gak ono kembarane. Ya ora mungkin terkembari. Nggih kula baleni malih. Allah itu kan Tuhan ya. Tuhan itu la mislalah, ndak ada apa? Kembarannya juga gak mungkin terkembari. Tapi manusia itu kan dekat dengan manusia. Saya ulang lagi. Mulane awas kena orang ngaji neraka, yakin wong rapati ngaji neraka. Tapi engko yang mlebu swarga suwe-suwe. Tapi kudu dilebokno neraka sing kurang ajar. Carane golek dhuwit roh. Carane ngumpuli bojo roh. Carane gawe omah roh. Lho carane roh pangeran sing dat paling penting. Ora roh, teke lho wis kualik. Mulane jegeman wani ngalim neraka yakin neraka. Nah, ora percaya sampean bukti ini delok tenan. Kula baleni malih nggih. Pangeran niku pangeran nggih, zate qadim, napa? Qadim. Qadim itu yang paling pertama atau bahasa Qur'ane al-awwal. Terus napa? Mukhalafatul lil hawadisi, tidak akan sama dengan yang baru-baru. Nah, problemnya manusia, ya kowe kabeh manusia itu seneng ngayalno idolane kaya khayale. Jadi misalnya wong soleh, ya dibayangno ideale di turunan soleh. Presiden di turunan apa? Presiden. Sampai anak-anak ya GR kudu dadi napa? Presiden. Kemudian cinta sama Allah yang over tanpa ilmu. Kalau Allah hebat harusnya punya turunan. Mergo ra turunan iku iso wae maknane iku mandul. Utawa ra hebat. Lah di sini ini wajibnya perannya ulama. Hebat ning Allah iku malah apike ra diturunan lam yalid walam yulad. Masalahnya manusia itu suka menghayal. Mulane cara kula nek kiai terlalu khusyuk ora pati cocok. Keruwetan. Mergo jajal misalnya ana kiai khusyuk terkenal wali wong terus bayangno iki kira-kira iso nyulap iso nyulap lemah dadi napa? Emas. Mulane kula niku ora seneng sampean sering sowan kula ora kok perkara gedeng, ribet. Wis sowan wong alim pas ngaji wis iku cukup iku ora usah aneh-aneh. Lah wong sepuh nilai kula jenenge ra sowan nilai beda, sowan ben nilai beda. Kula sering ditili wong sepuh-sepuh. Tapi cara adat Jawa kan ono wong sepuh nilai sing nom jenenge apa? Nilai ora iso diarani apa? Sowan. Tapi nek sing saangkatan ini jenenge sowan, ora usah wis ngaji wae kan aneh. Kula terangno malih. Gak niki tak korup kula teng pangeran. Kula niku pede tenan ketemu pangeran dengan status nate nerangno niki. Daripada kula nate paribasane poso Senin Kamis wis bangga tahun nerangno iki. Kula. Lah kowe ora iso nerangno kudu poso Senin Kamis. Terus mbok ngamal iki opo? Ngalim ora poso ora. Rasani bedino, hok bedino. Delok wong ayu ya bedino. Cek ngenes pisan. Ngenes mergo takdire bojone elek wis neraka tok wis. Lah sampean mbek pangeran ora sakake piye umpama pangeran uga al-ghaniyul mutlaq ya itu mesti kita iku sakake ora sakake piye wis pangeran disalahpahami napa wis pangeran. Lan kula bola-bali cerita Nabi Musa niku ora nabi ni Bani Israil. Wong Israil brengkel-brengkel. Apa wae dikritisi padahal wong mukmin. Wong napa? Mukmin. Akhirnya Nabi Musa itu matur nang pangeran, ya Allah saya kasih ijazah sing wong-wong ben ra iso kecangkeman. Dadi Nabi Musa itu saking mangkele mbek umat dhewe. Kok wong wis takdire kecangkeman.
keman. Enggak sing terlalu ibadah ning masjid jare wah ini ritual mahdhah, kurang ritual sosial. Enggak sing terlalu sosial LSM ngurusi wong melarat-melarat ini kurang ubudiyah. Wis kabeh wis salah. Jawabe pangeran lucu. Hada sayun lam asna'hu li nafsi fa kaifa asna'u bika. Sesuatu enggak disalahpahami aku dhewe pangerane disalahpahami apa meneh kowe. Dadi aku iku as pangeran iku disalah. Dadi pangeran iku ora gak ana tandingane. Wong-wong bikin tandi pangeran ra ndek anak, tapi aku jare ndek anak. Wong komentari aku salah, apa meneh kowe jare pangeran. Iku yo tak barno, cara aku karep iso tak bungkam yo tak barno. Dadi kunane kuno wong mesti salah paham. Misale ke darani wong wali, mesti pikiranmu iku oportunis. Wali mesti dungane manti. Tak kontung ana sugih mesti cos pleng. Terus salam template 1 juta bentuk dhuwit 1 miliar. Mana ke salam template mbek wong alim tambah nakalan meneh. Salam template 100.000 njaluk swarga. Wah. Aku roh kelakuanmu iku sira. Mulane ngono wis biasa mawon kula niku. Lah wong iku mesti nafsiri yang diidolakan koyok pikirane dhewe. Mulane Allah sering duka ngendikan subhanahu wa ta'ala amma yaqulun. Kadang subhanahu amma yusra terus. Allah Maha Suci dari yang mereka katakan. Iki waktu garang wong alim angger kula sering diceritani wong alim-alim. Wong alim-alim ya sekali berbahmun kathah lah wong alim cerita kula. Aku kadang mbek sing seneng anakku yo mangkel. Mangkele ngene. Wong alim-alim kadang yo sinau tenanan, kangelan. Tapi sing idol ngalim ku ilmu insan. Kowe kula ngene apa ora sebab dino. Sajane ku dhewe nglakoni dhewe ora ngono. Sing ngapal kangelan tenan. Itu ngomong alim blas banget terus mbok iso aduni wis dino alim. Padahal maksudnya piye lah ngono ora paham. Ngono ben malumi nek ora alim kok ora ladu. Dadi yo tapi mbela awake dhewe. Wis aku roh kelakonanmu. Ora bisa. Nah itu bayangno iku pangeran. Saya ulang lagi bayangno iku pangeran. Semua orang mengeklaim, ada yang bilang nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Mulane problem Islam adalah sing seneng Nabi ya salah paham carane nyifati Kanjeng Nabi. Misalnya ana wong saking senenge mbek Nabi, kadang nyifati iku ya salah. Saya ulang lagi nyifati iku salah. Seneng pangeran nyifati Allah itu salah, keliru. Mulane Allah lewat nabine, lewat ulama nggawe standar. Mulane ulama itu kangelan piye supaya nyifati Allah itu ora salah dilatih. Termasuk latihan paling final yaiku pokoke Allah itu mukhalafatul hawadisi. Ora kembar mek barang sing ana. Sampai ana nek kok ida sing luwih ekstrem ma khatara bi balika fa wallahu bi khilafi dalik. Kowe gumrenjet ning atimu Allah piye, pokoke Allah ora ngono. Nek gumrenjet Allah ngene ya ora ngono meneh. Pokoke kesimpulannya orang. Karena manusia ketika mencintai Allah itu mengkhayal. Ana wong sing kepengin roh pangeran ning swarga dahne yo nak ketemu pangeran. Ketemune kira-kira piye? Mungkin Allah lungguh kursi. Pangeran tersinggung meneh aku barane lungguh kursi. Memangnya aku butuh kursi. Ana nek sing bayangno pokoke delok Allah iku rupa sinar. Memangnya Allah iku sinar. Akhirnya terus pokoke roh Allah tapi ra iso nyifati. Akhirnya bingung deh. Terus piye? Wis tak ngeloni widadari wae ribet-ribet. Wis ora usah bakas. Sekono lho sing dendam bojone elek ku nak ngeloni widadari. Zaman ning donya kepen wayo ra kasil ning kono iku untuk widadari jari rugen 70 iku mau wis entek-entekno ngono. Wong ku yo kok banyu digekun ngono wae. Jadi Allah sering ngendikan aku iku disalahpahami. Mulane ana subhanallahi amma yasifun. Saya maha suci dari mereka yang mengatakan saya seperti ini. Jadi Allah itu maha suci dari sifat yang disematkan oleh para manusia. Nek Kanjeng Nabi nu enak kekasih Allah misalnya terus piye-piye ra apa-apa, piye-piye mbahmu. Nabi ku ora tau piye-piye, bocah ora karo-karuan. Nabi ku ora tau piye-piye, tapi kadang wong-wong sing oportunis Nabi ku enak kekasih pangeran. Piye-piye beli bener pangeran. Piye Nabi memangnya tahu piye.
Memang tau pacaran koyo kowe, tau utang ra nyaur koyo kowe. Enak wae nyifati nabi ngono. Lha iku misale nabi sugeng piye lho, aku tau piye ku mesti tanggo bojoku. Mulane ngono iku lho kelakuan ngono iku lho marani, paham ya? Dong to iki. Rasa tersinggung, dibener kok tersinggung barang. Aneh kowe. Iya, mestine nabi ku kepengin diridani Allah. Nabi wis kekasih pangeran, kepengin diridani Allah iku salat nganti sikile napa? Apa? Nak nangis sedina minimal istighfar ping 100. Kowe sing dosa make ra mesti istighfar ping 100. Nah, orang itu akan nyifati idolanya sesuai khayalnya dia. Misalnya kowe kan malas belajar, sekarang wanto rai-rai ini kan malas belajar. Iku mbayangno ngalim yo kok laduni, kun fayakun. Jika wong alim-alim sing ngalim jarene laduni, padahal Imam Ghazali ape ngalim yo kangelane ra karuan. Imam Suyuti ngaji nakhut 18 tahun. Imam Ghazali iku yo puluhan tahun ngaji Imam Haromen. Terus kowe bayangno wae iku laduni sewengi pinter. Mergo asline kowe ngomong karepmu dhewe, karepmu iku dipintero pangeran dalam waktu sungi. Berhubung kowe ra ngalim kan gak ana wong ngandel. Lah sifat itu kamu sematkan diberikan Imam Ghazali. Imam Ghazali umpama pirsa ya mangkel semane aku sekolah suwi ngawur. Ngaji ya suwi. Mbok arani pinter apa? Suwengi. Nah, kira-kira seperti itu. Nah, kalau sering ketemu ngalim-ngalim wah semane wong darani laduni kene sinau yo kangelan mesti gitu. Dadi kowe nyifati laduni penghormatan, tapi sing mbok arani iku mesti gak trimo. Dadi kowe wong sugih mendadak. Wong sugih mendadak ku kangelan nabung kerja keras bareng sugih. Wah iku sugih mek sugihan kowe ngono lho kira-kira dadi. Kan yo mangkel apa? Mangkel to ora kira-kira? Mangkel. Lah kelakuanmu cek ngono, cara hubungan mbek pangeran. Sehingga Allah itu sering memaklumatkan diri, saya terbebas dari apa yang mereka sematkan ke saya, kata Allah subhanahu amma yasifun, kadang subhanahu wa ta'ala, kadang amma yakuluna uluwang kabiro, dengan sekian redaksi. Intinya Allah itu memaklumatkan bahwa dirinya terbebas dari sifat yang disematkan mereka secara salah. Paham ya? Akhirnya Allah bikin kaidah umum, wes aku nak nyifati aku ra iso muni subhanahu wa. Aja terusno. Subhanallah tok. Maha suci Allah. Nah, masuk maha suci dari kesalahan yang saya asumsikan, tidak harus orang lain yang kamu juga mensucikan Allah dari sematan sifat yang mungkin Anda sendiri salah. Makanya wiridan terbaik subhanallah subhanallah ben kowe terbebas sangka nyifati Allah secara salah. Ya kaya wae wong saleh kadang ya goblok, rumangsamu wong saleh pinter kabeh, wong saleh goblok ya akeh. Kalau kowe kabeh kan ya saleh atau zina atau maling, tapi aja kon maca Jalalain. Pemene kon maca Fathul Wahhab. Wong ra iso maca pinter apa goblok? Ayo jawab. Tapi ya saleh. Tak critani ya ana wong saleh tapi goblok, tapi ya saleh. Ana wong iku sujud ning pangeran. Ini hadis tenggene Sahih Muslim. Ya sujud tenan. Ana wong fasik preman mangkel jenenge wong fasik. Kurang penggawean, menawi mabuk, bobi, raros, pokoknya terus si soleh ini diinjek kepalanya. Rokobah itu ya kepala atau leher lah, pokoknya diinjek. Terus si soleh ini marah. Fawwah la yaghfirullahu laka. Marahnya itu enggak bilang muni jancuk tak kakeane. Nak ngono malah apik. Kayak kowe kan biasa lah muni kakeane jancuk malah apik. Maksudnya apik dibanding sing luwih elek, ora kok terus apik tenan ya. Tapi lebih buruk lagi ketika mencatat nama Allah. Orang itu marah kemudian bilang, wallahi la yaghfirullahu laka. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Mergo menginjak orang sujud. Anehnya, saya ulang lagi, anehnya orang ini disalahkan Allah. Yang sujud ini disalahkan Allah. Saat itu juga Allah mewahyukan sama Nabi di zaman itu. Karena orang ini tidak Nabi, maka tidak dapat apa? Wahyu. Kul, kata Allah, katakan pada orang itu yang sujud, amalnya tidak saya terima dan kesalahan yang nginjak tak ampuni. Nabinya kan bingung, nginjak wong sujud kok malah salah di sepuro, sing sujud kaapiane dihapus. Nabi ini sempat takok kok saged Gusti. Mergo dekne nyifati aku separuh. Aku itu disifat iso uadzib, iso aghfir, saya bisa menyiksa, bisa memaafkan. Kenapa saya hanya bisa dikatakan menyiksa? Sifatku sing yaghfir ning ndi? Allah enggak terima. Lah ya orang ini kan berarti enggak fair. Nyifati Allah hanya berpotensi yu'adzib, menyiksa. Padahal Allah iso yaghfir, bisa
memaafkan. Iki pentingnya wong alim. Mulai iki jogeman dadi wong saleh goblok, mesti Allah ora trimo. Mergo kena saleh goblok mesti Allah mbok sifati koyok karepmu. Misalnya ana wong diutang kowe ra nyaur. Wes ra ngaras sugih selawase diteni Allah. Lho Allah iku tetep iso wae nyugihno dene mlaratno kowe. Wong Allah kok mbok atur kowe. Kowe nyifati Allah ngono iku berdasar emosi apa berdasar fakta? Emosi. Nak sifati Allah tetep yu'adzibu may yasha wa yaghfiru liman yasha atau wa yu'adzibu may yasha warham. Pokoknya sifati Allah itu bebas. Bukti yang nyata adalah Nabi secara manusiawi ya benci sama Wahsy karena membunuh Hamzah. Tapi Allah malah menghendaki Wahsy diparingi tobat. Mergo Allah di sifat yatubu memberi tobat. Mungkin sebagian jadi siksa tenan kaya Abu Jahal, Abu Lahab. Artinya ngene Allah tetep gak terima nak sifatnya karek separuh. Ya iku Allah kan lillahi mulkus samawati wal ard yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu. Tapi kamu dengan kepentingan kamu menyematkan sifat yu'adzib pada musuhmu, sifat yaghfir pada kamu. Karena pemak ngono lah kawanmu ngono. Soalnya biasanya kawan. Oh ya. Musuhe. Yu'adzib. Mana ada Allah bisa diatur seperti itu? Kowe terus dadi ngeran kan ora ngarah belum diatur ngono. Wong Allah ya faluma. Lane wong saleh bahaya nek ora tau ngaji, mun ngandel kula. Wong ora tau ngaji bahaya. Mergo mesti nyifati Allah mau gue, nyifati Allah semau. Jajal. Kowe misalnya dadi wali, terus ana wong miso-misoi kowe, mesti pikiran piye? Oh, bakal disiksa Allah. Jebule Allah ra minat nyiksa. Wong kowe tak dadekno wali ku mergo sabar kok saiki malah ora. Terus walimu dicabut mergo ora sabar, goblok pisan mergo nyifati Allah separo. Ndak bisa seperti itu. Sehingga ketika apapun bencinya Nabi sama orang kafir yang mengalahkan beliau di perang Uhud dan Nabi pernah maksudna mereka da'a alaihim Allah malah nurono wahyu laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Ora iso mat masuk kowe kekasihku nek otoritas iku ora iso ning kowe. Tetep aku. Terserah aku cetak siksa cetak itu malah sebagian diparingi tobat. Orang tahu semua Khalid itu panglima perangnya orang kafir ketika mengalahkan sahabat di perang Uhud. Akhirnya tobat setelah perang Uhud. Nah, ayo coba. Wong sing sowan Sunan Bonang ora mesti dadi wali. Kali Joko kenalane mergo begal Sunan Bonang. Ora sowan go gula. Ayo jajal. Malah dadi wali. Ayo sing ngrasa pangeran mbok atur. Kaya aku ngene gak mulang kowe, mesti nek sugih aku. Tambah sugih kowe. Wong pangeran kok diatur. Ya ben ngono. Dunya dikakno kowe, ilmu dikakno aku, ben ngono iku terserah pangeran. Ya mulane bahaya nyifati pangeran ora nganggo ilmu bahaya mergo mesti ke nyifati sesuai hawa nafsumu. Jajal perasaanmu nak dibodoni wong. Mesti perasaanmu piye? Allah pada orang itu yu'adzib, menyiksa, pada kamu memaafkan. Padahal iso wae. Allah pada orang itu memaafkan mergo wong iku bodoni kowe sebagai balasan bodoni kamu di masa lalu. Nyekso kowe mergo tau bodoni bareng dibodoni kok kaget. Kan iso wae ngono, sing ngrasa apa ayo. Ayo kaya wong suami istri lah, kan banyak yang dulu itu pacaran bareng ke-8 dikawin. Terus dekne bodoni bojone seakan-akan cinta pertama dan cinta sejati. Suatu saat sing wedok mulai seneng wong yo ngwahmu. Iso wae pangeran niku bila sing wedok. Wong kelakuan ngono saiki diwales ngono kok ora siap. Kok ijek sok suci. Mungkin enggak seperti itu. Ayo, udah siap tor ayo. Ora usah istighfar biasa wae. Ayo, udah siap tor. Kowe zaman mondok beling, jarang jamaah subuh. Bareng dadi kiai sok dines santri mbok wajibno jamaah. Terus santri tetap do beling. Asline Allah ngelingno. Lah kowe dhisik iku piye? Bareng santrine beling tetep gak trimo. Ora jamaah subuh iku santri ta ora? Padahal pangeran kok kelakuan iku ngono iku cerminanmu. Ning masalah lho. Kowe kiai anakmu goblok ora trimo. Padahal Allah ge goblok iku gene kok kowe. Ngono warisan. Nah, mulane nyifati Allah iku hati-hati daripada kira iso mbok muni subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha. Termasuk maha suci dari kesalahan yang mungkin kita ciptakan dalam mensifati Allah. Kadang kita nyifati Allah ya salah. Kok ora salah piye jajal, kowe misale saiki melarat.
Melarat dikei donga kiai cespleng terus mbok dongakno. Jebule ora mandi, tetep melarat tambah donga tambah melarat. Terus kaya nyalahno pangeran. Gusti sebuti. Kula wis donga kok tambah. Jebule jare pangeran ngene. Lah kaya donga ora njaluk aku, ning dinggon njaluk iku ora oleh protes. Njaluk kecangkeman, tambah tak melaratno. Nak jawabe ngono piye? Kowe saiki misale ana wong ngemis, tok nyuwun tok nyuwun. Wis njaluk suwi kok ora mbokei, njaluk maksa. Malah lara gak dicampur malah lara. Njaluk mesti tawaduk apa? Namalane nyifati Allah iku aja geman kecuali nganggo sing warid, sing tumeka saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sifat iku kowe ra siap. Ya ora siap to. Misale kayak dia musuh, Allah jebule nyepuro musuhmu, marai malah sugih, kowe diparingi melarat nganti ditektir utang musuhmu, kowe siap ngene. Allah tenang wae, iki wekku negara wekku. Terserah aku. Akeh ta rasane kowe ndek kanca sing mangkel lo sugih tambah sugih. Kanca sing mbok senengi tambah melarat. Apa njuk tulung iku musuhmu, mbok njuk tulung kanca. Terus kowe protes mbek pangeran, ya ora iso, terserah pangeran. Kayak Kanjeng Nabi sing dimangkeli malah tobat rupane wasi, sing tahu sempat penjaga masjid jenis Salabah malah gak karu-karu. Nah iku laisa laka minal amri saeun aw yatsufa alaihi wa. Mulane wong alim-alim kabeh mesti gak ekstrem. Mergo donya kurang mesti kabeh. Kok ana wong alim ekstrem. Mergo donya ora mesti. Sing saiki sregep ngaji ngene iki ujug-ujug dadi politikus, ana sing ujug-ujug dukun, sing ngrasa apa? Yes, ben kono pangeran sing donya apa? Pangeran. Mulane kula niku dadi kiai paling siap. Krungu kabar apa siap menjenengan salah kaminal amri, saya urusan wae pangeran. Dak santri mbok tertib harus begini. Ke depan harus gini supaya gini. Sing pangeran niku sapa? Gegermu maksud. Iku cara tasawuf. Nek cara kowe ya mbong kowe ilmu manajemen. Ya tapi anut ulama apa anut manajemen? Ra oleh. Ya dadi salah paham iku bawaan manusia. Bahkan nyifati zat sing disenengi wae salah. Iku mau kaya wong soleh mau berhubung kurang ngaji sing nginjek langsung dipasutno la yaghfiru wa lak. Umpama muni jancuk tak kakeane malah pangeran maklumi, kan misuh biasa gawanan wong belah ngono. Tapi Allah dicatut, pakai namanya Allah. Allah ora nyepuro kuwi. Lho sing disifat Allah kok Allah mbok peksa ora nyepuro. Allah iso wae disifat nyepu. Lah itu sing Allah tersinggung. Paham sing maksud? Yang punya otoritas itu kan Allah. Allah kamu sifati sepihak. Allah tidak mengampuni kamu. Loh Allah kan ya tersinggung. Loh sifatku bisa saja mengampuni. Kenapa kamu milih hanya setengah sifat itu? Tapi kan wong nakal Gus nginjek wong sujud. Tetep wae nakale ya nakal, tapi tetep sifatnya Allah loro, iso yaghfir, iso yu'adzib. Nek ngaji ya ono walillahi mulku samawati wal ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may. Ukurannya yasa apa baik atau soleh? Yasa terserah pangeran. Kamane wong alim mesti wali, nak wali ra mesti ngalim. Mergo wong alim paling ro sifat-sifate Allah. Lah wong alim nak ndonga ora usah mbok amini. Ndekne nak ndonga wis ra pede. Nek ndonga nang ngene, njaluk-njaluk ya tapi terserah jenengan Gusti wis pangeran jenengan. Beda nak wong alim, masyaallah semua mantep. Wong alim kon mantep piye? Ngerti nak dunya wae pangeran sifate ya falu. Akhirnya nak ndonga ya ora meyakinkan ngono. Kalau dhewe nak ndonga gitu. Pangeran tak warai terus. Ngene rasa aja donga aku pokoke wis barno ngono. Pokoke ngaji wis donga napa? Ngaji wis apa? Pokoke tak nggo hadis ngono, ana kelompok ning masjid donga sing sitok belajar halal haram. Nabi ngadeg teng teras dalam sempat kemana ya? Cara Nabi kemana? Sampeyan delok ning ngene Ihya, ning kitab Adab Ta'lim, Fadhailut Ta'lim. Mereka kelompok yang berdoa, tapi berdoa itu insya'a ajabahum wa illam yasa illam yujibhum. Terserah pangeran kalau mau ya atauhum wa insya'a mana'ahum. Tapi ada yang kelompok belajar halal haram. Kira-kira belajar jalalan kan. Nabi akhirnya gabung sing belajar halal haram. Karena di situ syariat Islam innama bu'istu mu'alliman. Saya diutus Allah sebagai pengajar halal haram. Jadi gak bakas donga, sing penting bakas hukumnya Allah Subhanahu ini tuh mbok bakas ulah apa? Hukum sik bakas. Misalnya ngene. Kula badhe Rabi Zainab. Yang mendesak itu hukum apa supaya sakinah mawaddah? Hukum.
Pastikan Zainab itu statusnya tidak mahram saya, tidak ibu saya, tidak anak saya, tidak ponakan saya. Pastikan Zainab tidak ada hubungan mahram dengan saya. Lalu Zainab itu bin siapa? Binti siapa? Binti Zaid. Pastikan Zaid itu bapak kandung. Dan bapak kandungnya lewat nikah sahih. Dan Zaid tidak punya penyakit junun, tidak punya penyakit macam-macam, tidak. Fikih dulu apa doa dulu sakinah mawaddah? Fikih dulu. Salat. Gus dongakno salat kula ketompo mbahmu. Fikih dulu. Takbirnya benar, toharohnya benar, nutupi aurat benar baru minta doa diterima. Iku atuh gale ngene kowe urung tau latihan nyupir, Gus dongakno nyupir kula ora nabrak. Kuwi latihane ora gelem kok ujug-ujug dongakno. Bocah kok goblok ngono bocah. Ya kula blak-balik ana wong Gus kula dongakno kajine mabrur. Sampeyan tau sinau manasik dereng. Moh kuwi meneh ngono kok. Sinau se lagi njuk dongakno. Terus tak contohno mau, sampeyan misale urung tau numpak sepeda motor. Terus Gus kula dongakno selamat nggih. Latihan se, nek wis iso lagi ndonga. Selamat mergo iso iku ora mesti. Tapi nek ora iso iku ora kelase bakas selamat ngono kok ora ero bocah ora karo-karuan. Dadi kaya kowe ngene iki ra iso Gus dongakno kula nak maca tafsir Jalalain iku barokah iso se. Oh iso wae durung kok yo dongakno. Bocah kok ora karo-karuan ya aja geman goblok ngono iku. Goblok ngono iku aja terusno. Lereni apa? Jelas iki ya. Dadi wong alim beda perasaane wong alim. Lan cara kula kiai ra ngalim ngono wong ape kaji anggere salam template Gus dongano kaji mabruk Gus masyaallah mabruk. Tapi kaya kula ora kasil Yesus. Menang kalah ngamuk nak kula. Nanti sinau manasik Mbah dereng Gus. Mungkin sinau manasik riyen. Engko yo dongano aku. Kalian sinten mbok kabeh sinten arep tak ulang. Akhire melok kabeh yan barang wis iso kabeh terus terakhir teng kula. Iki mun saged sedanten sedongano mabruk yo. Batinku nek memenuhi syarat rukun pangeran darah mesti nombong pangeran api ana men. Ayo padahal ana wong naik sepeda motor latihane tenanan diuji coba tenanan darah selamat wis pinter. Dadi Nabi akhirnya bergabung sing mulang. Karena ini otoritatif. Akhirnya Nabi ikut kelompok sing bakas halal haram, tidak kelompok yang berdoa. Karena berdoa itu urutannya setelah fikihnya selesai. Kowe salat, donga salatem ditampa takbire wis bener, rukuk sujud bener, nutupi aurat bener, ikhlase bener, atimu bener, lagi oleh bakas ditampa taradi. Bener ora. Nek gak dikandani ora ora. Lan kula nu jarang donga ora krana sombong, ana urutane. Ndongakno kowe iku ana urutane. Kecuali donga disepuro pangeran, pancen perlu didongakno nek iku mergo wah nek ora disepuro perkara tenan. Tapi nek donga Gus dongakno mulang kula Jalalain barokah. Macane bener ta ora kok barokah ya. Bener sik lagi bakas barokah. Ngono kok ora ora. Lah Allah iku dadi pangeran niku kadang wong sing idolakno pangeran niku nyifati Allah iku salah. Wong Nasrani ya seneng mbek pangeran. Wong Yahudi mbek pangeran ya seneng. Jangan kira sing seneng pangeran kowe tok. Wong Yahudi ya seneng. Wong Nasrani yo saking senenge pangeran ku kepingine pangeran diturunan piye kacau gak. Beda mek kita. Lha yo seneng tapi carane salah mergo mau ngaji. Makanya Islam tegas nyifati Allah lam yalid wa lam yulad. Wis kudu sifati Allah ora ndek anak. Mulane nyifati Allah iku anut dawuh Allah mbek Rasul. Coba kira-kira misalnya wah aku mlebu swarga ketemu Allah piye? Mergo ana wasi'a kursi samawati apa Allah lungguh kursi. Terus kursine piye? Mangene swarga ana mebel. Aneh-aneh. Mulane ulama angger ngendikan bi yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Allah dilihat orang mukmin min ghairi kaifin tanpa tahu caranya. Mulane la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Memang betul kamu bisa melihat, tapi melihat yang enggak faham. Jadi melihat tapi yang tidak faham. Adamul idrak maknanya melihat tapi tidak faham. Cuma kecelok melihat, tapi tidak melihat beneran kecelok. Karena Allah ini tetap mukhalafatul lil hawadis. Kalau Allah kamu lihat, kamu misalnya menghadap ke timur dan kamu bilang melihat Allah, berarti Allah kan di arah timur. Padahal Allah terbebas dari arah. Nah, gak tahu mikir ngono. Mergo kira ulama. Sing mbok pikir mulane aku seneng kowe wis nang swarga wis saya tok ngloni widadari keruwetan bakas roh pangeran iku keruwetan. Meskipun ya cita-cita tapi ya ora usah bakas. Kok sekali bakas keliru.
Nak delok terus piye Gus? Lha wis mulai keliru kan. Madhepe ning ndi lho. Nak wong ning dhuwur apa aku atang-atang misale. Wis keliru bakas ana wis keliru. Mulane fa'adamul idraki idrakun dawe ulama tidak menemukan hakikat Allah itu hakikatnya menemukan karena memang Allah enggak bisa disimpulkan yaitu mulane ma khatara bi balik fa Allah bi khilafi dzalik. Paham ya jelas ya. Mulane nak wiridan sanad ulama-ulama subhanallah subhanallah maha suci Allah termasuk maha suci dari kesalahan yang kita ciptakan sendiri. Jadi misalnya kita ndang ya Allah mugi-mugi kula sugih. Mungkin itu kesalahan yang kamu ciptakan. Mergo bayangno Allah mesti nyembadani. Padahal Allah tetap di otoritas yaf'alu ma yasa. Ketika kene nuntut terus tak dungani kok ora mandi. Memangnya sifatnya Allah mau mujibud da'awat. Iso wae Allah di sifat tetap yaf'alu ma yasa. Lah kowe kepinginnya kan ngene. Kalau dengan saya ya Allah, status jenengan mujibud da'awat, selalu mengabulkan doa. Terus dari Allah, memangnya sifatku ikut tok. Aku sifatku ya manek menghalangi rizkimu. Ayo sifatnya Asmaul Husna apa? Al-manek, termasuk ada enggak? Ada. Ya wis nek Allah di sifat mana ya? Al-Mu'ti, ada, memberi Ar-Razzaq, ada, tapi Al-Manek juga ada, Al-Qahar juga ada, Al-Jabbar ada. Mulane dawuh Allah walillahil asmaul husna fatuhu bi anak donga ya sing fair Asmaul Husna sebut kabeh. Terus muni, tapi kalau rapal, alhamdulillah. Lah nek rapal ya ora usah kecangkeman, wis rapal ya muni rapal. Tapi nek kepen dongan mandi Asmaul Husna waca kabeh. Ya sedengan. Nek ngapal tok, iku nganti mati ora mesti apal akhirnya kok berdonga malah. Lha iku mulane para nabi riyen semenjak itu para nabi iku masyaallah, ambek pangeran hubungannya masyaallah. Ketakutannya akhirnya hubungan berharap. Bahkan sing fasike diharapkan tobat. Lho coba orang munafik ku koyo apa le mangkelno bodoni nabi bolak-balik jenenge munafik. Iku pangeran nyifati wong munafik piye? Wa yu'ad liyajziyallahu as-sadiqina bi sidqihim terusane piye? Wa yu'adzibal munafiqina insa'a. Ya jajal pangeran nyifati munafik. Allah itu akan membalas orang yang benar dengan kebenarannya dan akan menyiksa orang munafik insa'a. Tapi kalau ingin au yatuba atau bisa saja memberi tobat. Tetep karuan wong munafik iki lho. Ane karo usah gedeng kubu sebelah ngene-ngene iso wae Allah maringi tobat. Wis biasa wae nek gedeng wong ya nemen-nemen nek seneng wis biasa. Amlane iki pentingnya apa wiridan apa subhanallah subhanallah Allah selalu maha suci termasuk maha suci dari asumsi yang kita bayangkan tentang Allah. Nah aku ora alim wis minimal nyifati Allah kaya apa sing ning Quran misalnya qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ora bakal di anak. Mergo nek di anak berarti kaya manusa. Padahal Allah mukhalafatul hawadits. Ya sudah seperti itu. Sekira usah ruwet-ruwet. Supaya bener anut ulama darane Allah piye mukhalafatul la mukhalafatul hawadits itu terjemahan atau makna yang sama dengan laisa kamislihi syai'un. Wis jelas ya. Ngono kula terusaken subhanallahi amma yasifun. Bi anna lillahi kelan sak umra ila ibadu wa mukhlasin kecuali kawulan Allah sing ikhlas lil mukminin. Uti lafat iku istisna mungkotion kang terputus fa innahum. Mongko sak temne al mukhlisin yunazihuna. Iku bersihna sapa al mukhlisin Allah taala amma sing perkara yasifu kang nyifati Allah sapa haula mungkono-mungkono wong sing ra bener. Nah ini ciri utama orang baik, mukhlasin itu orang baik. Kira-kira kita napa? Illa ibadallahi mukhlasin bener sih. Ya kira-kira kita bi fathil lam biasane mergo kira angin ini biasane loro. Mukhlasin ben apa? Saya ulang lagi ya. Ciri utama orang baik yang mesti hambanya Allah selamat adalah orang-orang si mukhlasin. Orang mukhlasin itu apa? Fa innahum yunazzihuna Allah amma yasifu haula. Mereka membersihkan Allah, mensucikan Allah dari sematan yang mereka sematkan kepada Allah. Jadi intinya apa? Ciri utama wong alim, wong soleh, wali nyifati Allah secara benar. Tidak seperti sifat yang disematkan mereka yang salah. Lah nek kowe mesti kepengin bener yo nyifati Allah persis ning Quran. Misalnya ngene, bagaimana ya respon Allah terhadap orang munafik? Terus kowe muni ngene, wah mesti nyiksa wong kok kurang ajare ngono, ya keliru kowe.
Wong Allah kok mbok arani mesti nyiksa. Wong Allah iso yaghfir. Ya nyifatine ngene ya wa yu'adzibal munafiqina in sa'au yatub. Itu kudu fair. Gimana sih kalau Allah terhadap orang munafik? Bisa menyiksa tapi bisa saja memberi tobat. Ora gak jelas. Ya ora jelas ya keben nang kono pangeran kok. Ya ben terserah kok kowe malah sing nuntut jelas. Harus menyiksa. Lha sing dadi pangeran kuwi sapa le dul bocah ora karu-karuan. Mulane aja geman dadi ekstremis. Mikir to kowe bocah diurangnya ini ono kok. Jarene ngaji mulai piro kan 2000 piro? 2005 kudune salim. Mani bu khatam kapan mbah ora roh. Jelas nyembelih kebo usule rugen. Ya urunan ya sampeyan khatam nyembelih apa kebo. Iki urune rugen apa? Usule rugen dituruti lah sakake niku. Ning donya seloro kabeh usul ngono ora ditampa. Kula kiyaine lah urun Mas. Paling kebur kan piro to? Piro? Paling piro? 13 juta ya? 20 ya ndang dirumbung gak menake. Engko sing nyembelih rugen sing mangan rugen kok sing bagi wis pokoke Mbah Mustofa ya. Nak kono kan go mulai ben go mulai kira-kira. Dolen daginge dol. Kowe aja niat mangan berarti kira urun marung alus. Bareng wis urun kok niat melok mangan ku jenenge marung apa? Halo, sesian ngekeki ya wis kan ya. Tuh ana kebo urip go mulai dol. Lah iki kebone. Sing ngomong ape disebelah ku ya sapa? Lah nek niat disebelah kayak mangan ku jenenge marung. Halo. Yo halal ya, misalnya didol halal ya. Halal ya. Halal ya sebenarnya. Toko ana kebo dipasrahno kene dol. Nah ana sing protes berarti wong medhit. Duit sakmono wae kok ditakokno. Berarti wong apa? Medhit itu qaribun minan nar iku dekat neraka. Yo aja takokno yo. Khatam misale khataman saiki khataman misale apa malam Senin kok meh khatam Selasa aja nyembelih. Pokoke tuku apa? Tuku kebo terus terserah rugen. Dol yo karepe, tuku wayah yo karepe. Kau oleh ngono urunan kok niat mangan itu jenenge marung apa? Bareng sing urun akeh. Lah urun akeh kok keduman sithik lho piye? Ora usah Kang nak ngamal sing ikhlas napa? Nak ngamal apa? Sing ikhlas. Terus kula nek wani mulang ya wani ikhlas. Dipaksa ikhlas itu dipaksa. Wis wani mulang kudu wani ikhlas. Nek karo dene manusa iku makhluk arep-arep ganjarane lha opo kaya ora ono pangeran. Pangeran udat sing lahul asmaul husna sing sampe ning akhirat kowe urip yo mbek pangeran. Nah, misale ngarep-ngarep pahala saka makhluk kowe dhewe ning akhirat wis bingung ora karuan arep-arep piye. Wae eling-eling yo sering maca tasbih termasuk mensucikan Allah dari sifat yang kita ciptakan yang bisa saja salah. Itu kali ke gedeng munafik aku lah yo gedeng mbek munafik pol gedengku wong kok bodoni Kanjeng Nabi. Cara roh aku ya tak urut-urut. Sayyidina Umar mbek munafik yo pol gedinge. Sampai tiap ketemu munafik lapure Sayyidina Umar beda ni adrib unuka. Nabi keizin tak patenane. Saking mangkele Sayyidina Umar. Tapi mek Nabi ojo. Wong pangeran nyifati wa yu'adzibal munafiqina in sa'a au yatub. Ternyata ya betul yang tobat ya banyak. Meskipun yang tetap munafik ya Coba orang kafir saja yang di perang Uhud yang tobat berapa? Pas itu yang mimpin secara birokrat itu Abu Sufyan. Akhirnya ya tobat. Yang mimpin secara panglima perang Khalid bin Walid akhirnya juga pembunuh Sayyid Hamzah Wahsy juga akhirnya tobat. Meskipun yang nakal ya tetap banyak. Dengan seperti itu mau apa coba? Ya kita nyifati Allah sesuai sifatnya Allah yang ada di Al-Qur'an. Bisa yu'adzib, bisa yatub, bisa yaghfir. Oh coba apa kowe gedeng tuh Allah pasti yu'adzib. Kok pasti ku piye lah dul kowe ora melok dadi pangeran kok. Nah kecuali setelah di akhirat Allah pasti memasukkan orang kafir di neraka itu beda karena itu pun kata Allah bukan dari kata kita karena akhirat itu sudah final sudah final dan Allah memaklumatkan kalau orang mati kafir wa matu wahum kufar tadi syarat final itu kan mati wahum kufar mati dalam keadaan tapi kalau di dunia kan mungkin rubah paham ya jelas ya. Itu beda lah. Kalau di akhirat memang Allah mensifati dirinya hanya pilihannya satu di orang kafir misalnya yu'adzib, di orang mukmin ya. Nah kita milih itu pun tidak berdasar pilihan kita, berdasar informasi saking wahyu.
gedong nggih. Bocah kandhanane angel. Mulane nak urunan nyembelih kebo, tuku kebo apa nyembelih kebo? Nah nyembelih marung. Bocah. Tuku apa nyembelih? Tuku. Nak nyembelih ku marung Kang. Malah kene buruh masakno lho ra trimo Mustofa. Aku sebeda mesti ra trimo. Kowe urun tuku kebo Mustofa sing kangelan masak. Mangane po? Waduh, malah dosa tok kudu bayar uang servis. Wis tuku wae, wis tuku kok pasaran nuruhin mbek Mustofa ben didol wong loro ben tau di dhuwit. Toleken, nara ikhlas usir ya bocah-bocah. Wong ngono wae kok ra apa? Diulang bedino ngaltian ngamal urun sakmono wae apa? Ra ikhlas. Nek bocah dol tenan kebanget. Jaluke ora sawi kebo sik. Mana ini? Apa unta kan? Larang. Unta larang terus. Larang ya. Ojo kebo murah. Mun kula terusno. Dadi api-api wong sing ikhlas. Mergo ikhlas piye yunazihuna wa amma yasifu haula. Orang-orang ikhlas adalah mereka yang menyifati Allah dengan sifat yang benar. Iki kula waca teng tafsir Jalalain luar biasa. Lakin ibadu al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihim. Buro'a min hadzal wasfi. Tapi orang-orang soleh dan kita bagian dari itu pasti nyifati Allah secara benar. Jadi bedene orang-orang dulu. Lakin ibadu al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihim. Tapi orang-orang soleh mensifati Allah begini. Orang-orang mukhlisin itu siapa? Mukhlasin. Nahnu min jumlatim. Kita termasuk orang yang mukhlasin. Yaitu caranya gimana? Mensifati Allah sesuai sing diajarkan Allah mbek Rasul. Mulane kula suwun supaya ngaji mbek ulama mpun ngatur. Wong nak ra ulama nyifati ku kliru. Allah pasti menyiksa orang-orang maksiat. Kok muni pasti ku wong pangeran kok mesthek-mesthekno. Kowe lah lho misale dadi wong tuwa, anakem telu nakal. Sing sitok nakal. Terus ana tanggamu ning ngene. Pak anak sing nakal wajib mbok siksa. Kowe gelem ta ora kira-kira? Enggak, jawab ya. Mesti gelem, enggak mesti gelem. Mergo kowe pas sing nakal ijek duwe rasa saake. Lah Allah luwe saake timbang wong tuwa ning anak. Wis jelas hadise sahih. Allah arham min hadihi biwaladiha. Allah luwe welas ning gone kawulane tinimbang wong tuwa ning anak. Kowe ora rasane, kowe provokator bocah ngaji. Ya kowe dhe anak telu, sing loro saleh, sing sitok nuwakal banget. Terus ana tanggamu, tangga iku wong liya manane. Pak, tuwabuk yo wis wong anak nakale ngono. Kowe mesti gelem ta ora mesti? Jawab aja. Ora mesti. Kenapa? Karena kamu punya rasa kasih. Lah Allah luweh welas ning kawulane tinimbang wong tua ning anak, termasuk mbek sing fasik. Wong sebut sino ngaji Ar-Rahman sing welas asih. Oleh ngaji ku piye kok maknane welas asih kok kepilih Allah mesti nyiksa. Tekan maknane Ar-Rahman sing tukang nyiksa ngono menisan kok dadi. Tapi dak mau wong akeh maknane Rahman kok tukang nyiksa. Ya daripada maknane welas-welas asih tapi jelas ya. Ben wong ora. Allah iku pilihane aki-aki malah welas. Mulane wong nakal wae di misale dielingno wae la Allahum yarji'un namno mau kembali. Soale kula suwun jogeman nyifati Allah sesuai keinginan, apa? Sesuai. Misalnya kayak dia anak mulai cilik nabung kerja keras, anakku iki mesti sugih. Sing males turu-turu iku mesti dadi wong larat, kelakuan kok ngono. Lah mbek pangeran diwalik. Sing kerja keras iku dibodan-bodoni wong melarat. Sing iki turu-turu, wong darani dukun terus sugih. Sing rasa apa? Ning Indonesia rakyat akeh kasus ngono. Kowe temenanan mergawe ra sugih. Mbok ponari untuk informasi piye sugih. Mau perkara jare entuk watu ngono wae. Ngono jare wong gak dirung piye Gus Indonesia wis sesat. Wong ngono kok sugih ngene. Ya mbok sesat mbok ora aku ora roh, cuma aku roh nek pangeran ngersakno wong di dhuwit cek gampang ya. Lah ya pangeran nek ngersakno wong di dhuwit cek gampang. Mencah cilik mau terkenal untuk watu nek cepet apa? Sugih. Nah aku ora mikir ku sesat ora tak pikir, gak penting. Aku kan wong parak pangeran, tak pikir ayate pangeran. Cek gampange pangeran nang kersane wong duwe. Lho teko dhewe lho kan salam template. Beda nek kaya kasus Probolinggo kan bodoni.
Itu harus dilawan karena itu secara syariat bodoni. Tapi iki kan gak ning omah-omahe dhewe wong mitos-mitosno dhewe terus bayar-bayar dhewe ayo salah ning ndi? Sing salah sing bayar ora. Cuma aku sebagai wong sing parek pangeran niku ya kowe kabeh ya parek ora usah iri. Kabeh wong gak parek pangeran sesuai kelasnya masing-masing wong wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib kabeh parek. Cuma aku ngaku parek ku wong ketok ora ngandel ngono tok masalah. Lha pangeran nu ape maringi rezeki cek gampange kowe kerja mulai cilik nganti tuwek. Nganti wanen niku cek angel golek dhuwit iku mau ana mitos keceblokan watu. Sugih. Aku ya Allahumma lakal hamdu bi kulli khali sudah. Jenengan pancen maha kuwasa cek gampange nyugeno tiyang. Kulo wis sering diprovokasi tiyang kon fatwa ngono iku sesat. Sumpah aku iku wong parek pangeran terus mbok provokasi ini ora iso. Tetep aku wis tak anggap cek gampange pangeran nak ngersakno wong duwe duwe. Kayak sampean ngaji aku ini cek gampange pangeran Allah nak gerakno hidayah. Nang zaman ngene kok nunggu jalalan ngalor ngidul iku nak ra kersane pangeran gak iso wis ra iso. Rumangsamu kowe ngaji mergo kowe kepengin saleh ora iso. Pangeran sing. Lan kula tak hormati tak rewangi rambang rene. Ngurmati wong sing entuk hidayat. Wis ngono kok angel teman wong ngurmati wong sing entuk. Ning zaman gini kok nggawa jalalan nggo pulpen disuwe mak. Ya sakit wis nganti ngono kadang ya ora paham tapi ibadah ora kudu apa? Paham. Dadi ngono sebagai pangeran wis ngono. Lah yo nak nyifati pangeran sing utuh napa? Jadi Allah ketika ngomentari wong munafik wa yu'adzibal munafiqina insa'a au yatuba dan Allah menyiksa orang munafik kalau ingin tapi bisa saja yatub memberi tobat. Mulane wong alim-alim sarahku kados Mbah Mun bapak niku ambek wong-wong fasik ya ora ekstrem. Mergo iso wae to sama kesalahannya tentu kita ekstrim sama kesalahannya kita tidak akan niru sifat tipu-tipuannya orang munafik tapi untuk orangnya kan bisa saja diparingi tobat. Ibarat maling lah kita tentu tidak akan mendukung mengesahkan wong maling tapi sama orangnya ini soalnya tobat dan suatu saat mengembalikan yang pernah maling. Paham ya? Mulane dawuh ulama dhisik kowe benci maksiat min haitsu innaha maksiat dari melihat itu maksiat kita benci. Tapi rasa benci orangnya karena tetap berpeluang tobat. Tapi kalau kamu harus benci min haitsu innaha maksiyah. Kaya aku ora ngra salat yo mangkel. Wong ora gelem nyembah pangeran, ora gelem sujud kula nggih mangkel. Tapi ora usah monis nek keadaan itu selawase lah, was iso wae suatu saat gelem salat. Nah terus piye Gus ngelola gedeng mbek seneng. Lha iku pancen butuh ngaji kok takok. Yo ngaji sik kok ora iso ngelola gedeng ambek seneng. Kaya kowe mbek bojomu iki. Sing tukaran terus anake akeh-akeh sak rohku. Mergo iso ngelola kapan tukaran, kapan kumpul. Wis kira-kira ngono kok angel temen nerangno. Ayo, tangga-tanggamu sing sering tukaran anake dhewe akeh to. Ora tanggamu tok kowe dhewe lho sing sering tukaran. Senengane kok mikir wong liya. Mun kula terusno. Wa ma minna sumedine fa innakum mongko sakmene sira kabeh wa perkara tak buduna kang nyembah sira kabeh minal asnam sanging pira-pira berhala. Ma antum ora ana te sira kabeh alihi ngatasé mak budiku ala mak budiku tekse barang sing mbok sembah sira kabeh. Wa alaihi tatafata alaihi muta'alliqun ta'alluq bi qauli lan dawa bi fatinin klan wong sing iso nggodho ahad dan tekse wong suci ilaman kecuali wong gua kang teman solil jahim calon wong sing mlebu neraka. Kamu itu tidak bisa menyesatkan orang kecuali orang yang dari awal wis ditulis jatah ahli neraka. Jadi kalau ada orang tersesatkan oleh pihak lain, hakikati pihak lain ini tidak pati ngefek. Sing ngefek memang karena dia dari awal sudah calon ahli neraka fi ilmillah ing dalam ilmune Allah Ta'ala. Mun titik ini, saya bakasan dia. Kalau dawuh sapa Jibril malaikat Jibril Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh wa ma minna illa lahu maqamu ma'lum. Wa ma minna lan ora ana iku saking kita maksarul malaikatihi kelompok malaikat ahadun te wong suci. Illa lahu kecuali sak temne ahad, illa lahu kecuali iku kedue ahad maqamun uti derajat maklumun kang ditentokno fis samawati ing dalem boro langit. Ya butuh kang nyembah sapa ahad Allah ing Allah fi ing dalam maqame maklum. La tajawazu ra iso ngliwati sapa ahad ing maqame maklum. Wa innala santane kita lanahnu ya kita as-safuna sing baris kabeh.
barisno agama ing pira-pira dalaman kita fi shalat ing dalem salat. Wa inna lan satemene kita lanahnu ya kita iku al-musabbihun wong sing maca tasbih kabeh. Ilmu nazihuna sing bersihna kabeh Allah ing Allah, amma sing perkara layaliku kang ora layak apa mah bihi kelan Allah. Dadi kados kula ngaji, iki hakikate ya maca tasbih. Karena kita berkampanye mensucikan Allah dari sesuatu yang tidak pantes. Mulane ke maca subhanallah ya tasbih ngaji kados kula kados ulama riyen nggih kabeh maca tasbih karena memastikan Allah mukhalafatul lil hawadisi. Wa innan sunne kelakuan te inu khafafatun ditafhim nasakilati saking sakilah. Dadi sangka kata wa innahu kanu ana sapa ngakeh kufaru Makkah iku layakuluna padha ngucap sapa kufaru Makkah law anna indana. Mbok ya umpama ana ing sande kita dikron ana peringatan kita bentek si kitab minal awalina saing sing dhisik-dhisik. Eming kutubil umami tekse saing pira-pira kitab umat al-madiyah kang liwat lakuna tina ana kita ibadah wa dadi pira-pira kaulane Allah al-mukhlasina kang ikhlas kabeh. Ngikhlasno al-ibadah ta ibadah lahu krana Allah taala. Qala dawuh sapa wa ta'ala fakafarubi. Mereka wis do janji ajarene ape iman, jare wong kafir-kafir ape iman tapi fakafarubi. Mongko nyatane padha ngafiri sapa ngakeh bi iklan kitab kitab. Alladzi kang ja'ahum kang teka apa ladhirum ing wong akeh. Wa ta'al kitab Al-Qur'anu Qur'an al-asrafu kang banget mulyane mintil kal kutub dibanding kitab-kitab liyane. Fasofa ya'lamuna mongko bakal ngerti sapa ngakeh akibat kufrihim akibat kekafirane wong akeh. Walakot sabakot lan teman-teman sudise apa kalimatuna apa kalimah kita. Wis dadi dhisik titahku bin nasri kelawan tak tulungi. Tetulungku mesti tak kekno li ibadina. Maring pira-pira kawula kita al mursalina kang den utus kabeh. Dawuh pangeran, titahku pasti terjadi bahwa para rasul pada akhirnya menang. Wa yauti al kalimah iku la aghlibanna ana wa rusuli. Saya dan rasulku pasti menang. Auhiya utawa te kalimah qaulu ta'ala innahum lahumul surun innahum satune para al mursalin lahum al mansurun mesti sing ditulung wa inna jundana lan satune pasukan kita il mukminin lahum al ghalibun mesti sing menang. Wa innahum satamane al mursalun lahum yo satamane al mursalun al mansurun wa inna jundana lahum iku al ghalibun. Ngalahno al kufar ing pira-pira wong kafir oleh ngalahno bil hujjati lan argumentasi. Makanya saya tuh tidak pernah khawatir kalau Islam adu argumen dengan non muslim, pasti yang menang tuh logika apa Islam bil hujjah dengan logika atau dengan argumentasi wa nusratilan ketulungan alihim ngalahno ing atase kufar fid dunya. Wa ilam yantasi lamun ora katulung sobadin sebagian minum sang ngake fid dunya fa fil akhirah. Nah sebagian orang menang ning dunya mesti menang tengah akhirat. Kados orang-orang yang di Rwanda di mana-mana kadang itu jadi sampai terbunuh oleh penjajah misalnya. Ya yang enggak sampai menang di dunia pasti menang di akhir. Kayak dulu lah misalnya kita ngusir Belanda. Ya ada yang menang sampai menangi kemerdekaan, ada yang faktanya terbunuh. Lah yang terbunuh itu mesti menang di akhirat. Fatawala mongko mengo sira anhum saking kufar arit tegese mengo sira an kufari maka ta sing pura-pura kafir Mekah hatta khinen sehingga siji tempo. Tuk maru kang den perintah sira fi filkhin fi kitalihim lan mateni kafir Mekah. Wa absirhum lan merono sira hum ing kafir Mekah. Idza nazalana kali tumurun fi ing kafir Mekah wala dabu siksa. Faso fayusiruna moko bakal ningali sapa kufar akibat kufri akibat kekafirane kufar. Faqaulu mongko padha ngucap sapa kufar istizaan kerana ngenyek. Mata iku kapan? Mata nuzulul azab. Iku kapan ta turune siksa. Jadi wong kafir saking perang ajar. Kowe nak kafir terus iku disiksa pangeran, malah takok siksane kapan? Saking wis wong angas wong karo kacau. Kala dawuh sapa wa taala tahdidan. Kelawan meleh-melehno utawa ngancam lagu maring kufar afa bi adzabin astajilun. Ana ta klan siksa kita astajiluna kesusu sapa kufar. Fa idza nazala mengko nalikane tumurun apa ada bisa hatihim ing pelataran omahe kufar. Bifinaihim tegese pelatarane kufar. Kala dawuh sapa al-Faro Imam Faro al-Arabu te wong Arab taktafi. Iku ngalap cukup sapa Arab bi dzikri sahati lan nyebut pelataran anil qaumi saking kaum. Maksudnya faida nazala bil qaumi iku dalam bahasa Arab bisa diganti faida nazala bisa hatihim. Jadi misalnya musuh sudah datang di pelataran rumahmu, maknanya sudah sangat bahaya. Fasa among iku elek banget bisa elek banget sobahan apane isuke sobahul mungdarin utawi isuke wong sing dikai peringatan sobahuhum. Fi iku tetep ing dalam dawuh iku matu dzahiri utawi ngletakno isim dzahir maqamal mutmari ing panggonane isim dhamir. Mestine kan bisa hatihim fasa asobahuhum napa fasa sobahuhum karena sudah ada dhamir di depan. Tapi ini dhamir malah diganti isim dzahir ora sobahuhum tapi sobahul mung darin berarti iqamatuz zahir maqamal mutmar.
Wa nazala lan tu wa tawallalan mengosira anum sing kufar hatta khinin sehingga tempo sing tertentu. Wa absiran meruhno sira fasofa yusirun mongko bakal ngerti sapa ngakeh. Karo rembulan baleni sapa wa taala takidan kelawan naukiti litahdidihim maring oleh ngancam ning wong kufar wa tasliyatan lan ngerem-ngerem lagu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kula tak cerita sithik tentang masalah Kanjeng Nabi, masalah ayat napa? Wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum wa inna lanahnus shafun. Itu hampir semua riwayat, saya ulang lagi, hampir semua riwayat yang kita terima mimbainiha yang utamanya adalah riwayatnya Syekh Mahfud At-Turmusi. Syekh Mahfud itu gurunya guru-guru kita ya. Karena sanad kula rata-rata hampir niku nggih kula Mbah Mun, Mbah Zubair yen ngaji ke Fakih Mas Kumambang niku Gresik terus ngaji Syekh Mahfud. Napa? Syekh Mahfud itu orang Termas tapi hidupnya teng di Mekah. Itu juga gurunya Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi kalau sanadnya Mbah Mun yang lain ya Mbah Mun, Mbah Karim Lirboyo, terus Mbah Hasyim Asy'ari, kemudian siapa? Mbah Mahfud. Jadi sama-sama ketemu di siapa? Mbah Mahfud. Nah itu di beberapa kitab yang saya baca, tentu Mbah Mahfud sendiri juga tidak mengarang, tapi mengikuti guru-gurunya. Gurunya beliau adalah abahnya sendiri diantaranya. Tapi yang paling dipakai itimat itu yang ngarangi Anatul Talibin. Jadi Syekh Mahfud itu menangis Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarang Anatul Talibin. Sayyid Abi Bakar Sato itu punya kakak kandung yang juga gurunya namanya Umar Sato. Yaitu gurunya Mbah Mat, mbahnya Mbah Mun. Mbahnya Mbah Mun itu dulu ngaji di Sayyid Umar Sato. Umar Sato itu punya anak namanya Abdullah, punya anak lagi namanya Hamzah itu yang hidup di daerah saya namanya Sayyid Hamzah. Itu hidup di daerah Sarang di daerah sana. Itu menceritakan ketika Nabi Mi'raj, ya ketika Nabi Mi'raj akhirnya kan sampai Sidratil Muntaha. Fa ghasyaha ma ghasya. Ghasya itu Nabi itu terlenakan oleh nur-nur yang enggak kebayang. Ghasya itu corong Jawa dikerungkepi. Maksud dikerungkepi itu Nabi ngadepi satu alam yang sudah ada alam yang normal, namanya Sidratil, sudah klimak lah. Nah karena Nabi dari bumi itu dikawal malaikat siapa? Jibril. Tentu pas ape madep itu minta Jibril nemani. Jibril nggak mau. Ada garis batas. Sampai sini saja ya Muhammad, saya nemani kamu. Enggak, kamu harus ikut. Saya akan dari awal dengan kamu. Terus pada hadratir rububiyah, lagi-lagi jangan kamu takayuf. Pokoknya pas ila hadratir rububiyah itu Nabi masuk, Jibril di situ. Ketika ditanya Nabi, kenapa kamu tidak ikut? Terus malaikat Jibril jawab, wa ma minna illa lahu maqamum maklum. Kita ini punya posisi yang sudah jelas dan ini batas posisi saya. Apa batas? Yaitu enggak boleh sampai mengantar Nabi ketemu hadrah rububiyah. Sehingga ketika Nabi untuk wahyu sholat macam-macam Jibril tidak ikut. Itu jenenge wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum wa inna lanahnus shafun. Sehingga dialeknya Nabi dengan Allah itu yang tahu ya Nabi sendiri. Nanti kita tahu riwayat itu ya karena Nabi sendiri yang cerita, bukan malaikat Jibril. Dan itu masyhur itu di semua riwayat termasuk yang diceritakan Mbah Mahfud. Saya pernah baca itu di sini. Tak terang nomeneh potongannya lali, jadi ora usah tersinggung. Itu di sanad-sanad kitab kita. Tidak saya, kita semua ulama Indonesia. Itu Nabi pas sungkeman yang pangeran baca apa? At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Bahwa segala penghormatan, segala keberkahan, segala kesucian semuanya hanya milik Allah Subhanahu. Terus Allah menjawab, Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus Nabi saking baiknya itu tidak ingin kalau rahmat itu hanya untuk beliau. Maka beliau menjawab, Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, salam engkau yang luar biasa ini jangan hanya untuk saya, tapi untuk semua orang soleh. Jadi itu menunjukkan betapa baiknya Nabi kita. Sudah di depan Allah yang sangat-sangat spesial, tetap inginnya rahmat itu untuk siapa saja yang soleh. Nah, soleh itu ukurannya macam-macam. Kalau misalnya ini kafir, ini mukmin, apapun faseknya, ini tetap masuk soleh. Solihun maknane wong sing pantes, sing layak. Saiki misalnya ngene. Ana wong mukmin fasik, ana wong kafir fasik.
utawa wong kafir ora pati nakal. Nakal di cara pangeran. Ya nakal sing kafir. Mergo ora ngakoni eksistensi pangeran ku nakale nakal. Terus wong mukmin sing fasik ditakoki, pangeranmu sapa Allah? Allah iso sapa? Ya iso nyiksa aku, ya iso nyepuro, ya sing gawe bumi. Tetep iki jenenge mukmin. Ana saleh, ana cuma dibanding wong kafir. Saleh dibanding terus ana persaingan internal. Wong mukmin salat mbek ra salat. Berarti sing saleh sing salat. Ana salat goblok, mbek salat pinter. Berarti sing saleh sing pinter. Ana pinter salat ikhlas, mbek sing ra ikhlas pinter alim tapi ra ikhlas. Bener sing. Pokoke saleh iku sesuatu sing layak, napa? Sing layak. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi pokoke mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Maksude iku kowe bandingno saleh iku aja kok ning internal tok juga eksternal. Ben fair, urip ku fair, aja kaya wong-wong sing ekstrem, bandingno wong iku saenake dhewe. Misale aku muni ngene. Misale kowe dhe anak Zaid Umar Bakar. Ngono, awas kan ora paham. Neraka tenan ora paham. Kowe dhe anak Zaid Umar Bakar. Tapi ora jeneng sahabat, jenenge anakmu. Kok nek jenenge sahabat ora ono sing beling, jenenge anakmu. Zaid Abu Bakar Umar. Bakar kok ora Umar. Zaid Bakar Umar. Terus kowe muni ngene ambek Ruhin. Aku nek ambek Umar ora pati sayang. Wes. Terus bareng ana anake tangga jenenge misale Purnomo misal. Aku mbek cah iku sayang. Iku tetep lahu maqamum maklum. Lafat ini punya maqamum maklum. Ternyata kowe muni ra sayang mbek Umar, ternyata nak nyangoni Umar jek 1 juta. Nganggo mobil ya ora usah pamit, buka kulkas ora usah pamit. Muni sayang Purnomo wong liya, kowe nak ngawoni iso ketahuwe pendak bodoh, paham ya? Wong sayang tapi nisbate ning ajnabi. Paham ya? Allah yang ngono. Allah yo sakake mbek wong kafir ning donya, piye-piye kawulane, tapi sakake mbek keceluk wong liya. Muni rapati sayang tapi mbek wong mukmin. Piye-piye kawula sing wis ning jero mergo dong ya kira-kira paham. Paham ya? Jadi ketika Allah ngendikan aku iku wa alla nukhrijahu bidzambin dan kita tidak akan mengeluarkan dia dari Islam hanya karena melakukan